Iki maine awake dhewe. Wah, iki ketara sinyale 4G. Banter. Wenceng wis. Ayo maine awake dhewe iki. Lah awake dhewe dase ning ndi? Mosok tangi arep das ngono. Maksude awake rombongan. Lah dase. Awake sak sikile sak dase. Dadi critane awake dhewe sak dase iki, gitu. Ki main nang kene kan biasane 2 minggu pisan. Heeh. Nah, lah minggu pisan. Lah 2 minggu insyaallah kuwi bakale diganti luwih cepet neh. Luwih cepet neh. Oh, oh. Sekitar 14 dino pisan. Kowe iki kocluk ngono wae. Piye? Ora ya padha wae. Lah ben ketoke kaya piye ngono. Lho ketok kaya piye ya tetep suwung kok kowe iki piye? Witekno. Kesandung itu ku tentir ra kuat kok saya padha wae. Witekno kena penyakit konrono iki lho. Weh, bengi iki ya alhamdulillah. Awake dhewe komplit sarombongan. Nah, karo karawitan wis paringi sehat. Lah iya alhamdulillah karawitane rampa kabeh. Urenek sing loro. Sing ora tertib sidene. Sidene ra iso jaga jarak. Kudune iki sing siji ning kene, siji ning kono. Engko yen iso ya sing siji ning perapatan ngumpul kono. Jaga jarak. Ora jaga jarak kuwi padha karo pengen mateni siden kuwi. Lho lho lho. Wong iki digoleki kreatife lho, Jo. Wong kreatif kuwi luweh ekspresine luweh kena rumangsamu. Iya, tapi jaga jarak ora umum, Mak. Jarak itu kan kleru. Paling ndak ki jarake 2 meter ngono kuwi ora apa-apa. 2 meter ki apa arepe masang cakar ayam slup ngono apa piye? Kuwi 2 meter. Manis gendere ning kene. Nah. Wis lenteme ning kono. Heeh. Demunge kira-kira sadinggo ngono. Lah iya no pas. Cetuk kendange kira-kira ning gone penonton ngono. Tapi ketok lis tabu ki ting celeming ngono kae. Iki ketara yen sentimen karo tukang kendange. Masa tukang kedake mbok adohke rono. Lah kowe wong sidene teko prapatan kono ngawur ae. Lho jenenge jaga jarak lho, Jo. Jaga jarak ya kena sing penting iso kompak. Lah jaga jarak ora iso kompak ya ciloko. Wong sing penting ora usah gagasane aneh. Pikir awake dhewe supaya ne kandase. Lho le ya komplit. Lali aku. Aku ngomong dhewe malah kleru. Nek iki ya awake dhewe kudu eling lan waspada. Lho ya genah no eling lan waspada. Sing genah iki ditane karo sing gawe urip iki dilongi sithik-sithik wonge. Apane sing dilongi? Wonge iki dilongi. Ngono. Ya paling urut kok tuwa. Lha kaya iki ya ngono. Iya lha kaya aku iki wis karakter iki bakale umurku 250. Lho sik tau kowe iki nglungsungi ngono apa piye kok 250 piye to? Arek wong ayem iki kaya aku kok. Iki ora ayem nyati ora enak. Oh, ngene lho, wong iki lek iso mensyukuri, enek ora iki disyukuri. Lah iya. Lah iya to. Wong prihatin, prihatin ora perlu dipikir saka iki luwe apa piye ne ora. Ora. Sekadane kaya ngene iki enek sing luwih rekoso karo awake dhewe. Ngono ya. Lah iya no. Lah nang kowe iki bersyukurmu kowe iki ya nemen kok piye? Lah kowe iki wingi ora kelingan nyedhaki aku. Waduh, Kang, kingko beki ra iso turu. Lah nyapa baterainya kon radio ku entek lho kowe iki jane ora njaluk ning meksa lah ngono kuwi aku rak ya terus dadi pikiran to wah iki lha kok dadi wong Jawa kuwi ora tau meksa karo sapa bae ya to lek pengen nukokne batu karo aku ya tukokno lek ora pengen nukokne apike nukokne karena aku penak lha ya padha wae kowe iki etake nggir sula alus lho aku iki jane mudeng karaktermu kuwi piye kowe mesti lagi butuh ngono kuwi aku roh kok. Aku wong ra iso diapusi. Wah iya, wong kok aja sok-sok. Gur masalah batu wingi aku rak ya gur mergo aku ki los ikhlas ngono wae, Jojo. Sik ta wong ora kena diapusi rumah sangu piye? Menungso urip ki ra rupo saka lapas, lan kleru. Lho, wong ki mula ngono kuwi kudu digatekke. Sekolah kuwi ya penting. Lho iya. Lah sekolah ngoyo-ngoyo kok ngopo? Wis diapusi wong mula sekolah ben ora iso diapusi. Kowe iki diapusi. Lha iya no. Lah ngono kowe karo aku dhe pinter aku no. Lho kok pinter kowe? Kowe lulusan nopo kowe? Aku to. Ha. SD no. Alah ya ampun, Jojo.
ne. Lho ora. SD ki apa? Napa? Apa sekolah dasar? Napa? Ora sekolah dasar tegese. Ya. Sekolah dadak. Ora enak sekolah kok dadak. Dadak lho aku ki lho kancaku ki sing lulus kota TK saiki dadi manajemen kok dadi tukang apa kuwi? Tukang ku lho bagian marketing kok. Nek to. Lulusan TK kuwi iso marketing, manajemen karo marketing. Heeh. Oh. Elok men TK kuwi. Heeh. Yo mergo takmu tak ulang. Alah supaya ben ora kena diapusi. Alah ya iso wae kok. TK kok jadi manajemen iki. Lek kowe ora kena diapusi rumah sammu opo kowe tok. Lah aku ora mungkin lho. Lagi kowe lagi jedul ngene lho. Aku nyawang wajahmu wis ketok. Alah iki gur arepe butuh ngapusi roh aku. Lah kowe dadak nyawang wajahmu aku kowe lagi mlebu ketok ambumu apa ngapusi ketok. Ora mungkin. Lek kowe perkara ora kena diapusi, kowe aja sombong. Wong ki lek sombong bakale ciloko. Lho, sing sombong sapa? Lek koyo aku ki ora tau sombong, aku ki wis duwe rumus apus-apus ki duwe. Ora enak rumus kok apus-apus. Lho, piye to? Oh, pokoke ki rumus apus-apus iki kuwi tinggalane saka Yunani, saka Jepang. Yo, saka Italia, saka Korea, kuwi eneng dhewe. Piye tunggale pokrul iki? Duh, apa ya enak rumus apus-apus kok gone Yunani terus Itali terus kuwi rumus bal-balan apa ora ngono kuwi panen critane rumuse kaya ngono kuwi dadi wong ki arep ngapusi ketok apa yo lah piye to rumah sammu ki piye kowe kuwi duwe rumuse duwe no kamuse duwe no lah mbok aku disilehi sampe 5000 kata-kata aku silih ana ben tambah pinter no lho tambah paham kok disileh kei ngopo lah piye wong sing duwe kowe ora ya aku lah engko lek kowe pinter apa ngapusi ya ora no aku ki sinau supaya nek gen ra diapusi kok lah kowe pengen nyileh ngono lek nyileh ulah nek lek dituku ora oleh lho lah piye aku mbok dituku sak miliar barang ora oleh nek disileh oleh yo aku nyileh nah, disileh sak iki ngene saiki kita nokin lagi. Lah omah kuwi adoh iki. Elek kowe gur mlaku delok ngene kok. Numpak Grab iki lho. Lah piye? Lah kowe ora paham gedhoi tok numpak Grab. Ngerti to? Iso wae. Iya no. Aku iki tak delok ning HP iki jurusane ning ngono kuwi piye, ngono kuwi ngudeng. Oh ngono. Heeh. Ayo joget nang budak kok ana kabeh budak iki jer basuki mawa biya ora nek biyane apa iso mlaku. Lah maksud e? Lah wong ape nyileh ku yo wani berjuang no. Oh iya, kaya aku kon mlaku dhewe apa edan apa piye? Oh iya iso kowe teko ngomah subuh no ya. Lah iya no. Oh iya. Wong aku nyileh ya. Lah iya kowe nyileh kok. Ya nganu tak kei edit go bayar Grab. Oh. Lah ngono jenenge sembodo. Gunung Pak Grab lho. Pak Grab 20.000 iki piye? Lah rumahmu Grab ki pira larang men kene kono kok. Ora ngono, aku Grab iki biasane 50.000 iki tak nyang 200.000. Lah kowe iki jane obat muntek ngono wae. Ora ngono, aku supaya ya ben ora diapusi iki ngono kuwi. Lho wis cukup lho, Cok, butuh budal kono numpak Grab rak rampung. Sing penting nantanono ya. Ya iya no. Ya. Eh sawah mukem kau leh, neng ojo didol lo ya, disilen lo ya. Oh, ya memper numpak Grab mau pelaku ngono. Kek tekan gon tenan pora, kek go. Neng jera popok jadi gue wakile, etok buku gue disitau deh, wes. Tak mungkin nih, ki. Cara wong arep diapusi iki saya paham. Saya mudeng. Berenang dhewe kaya wong sambet wae. Enek swara kok ora enek rupa iki. Entut. Ning kene iki lho. Garen. Lagi mlaku-mlaku meng sapa? Aku mlaku. Eh, mlaku. Mlaku-mlaku ya.
Lah kowe iki ijen apa wong loro? Ijen. Yo ijen yo mlaku, nek wong loro yo mlaku-mlaku. Oh lek wong loro mlaku-mlaku. Yen ijen mlaku. Oh lah yo. Oh ya aku mau mlaku terus mampir ning warung tuku onde aku. Apa onde? Apa onde? Panganan sing enek jerone kacang ijone bunder kuwi lho. Yo penek wijene. Heeh. Ya ampun onde-onde ya apa? Aku mangan siji kok. Mangan loro onde-onde. Balas. Ya apa enek aku mlaku kok mlaku. Nek gun warung kono enek jajanan sing nang weteng mare anyep lho wa. Apa? Ager. Eh? Ager. Apa weteng mare anyep? Sing rada empuk kuwi. Heeh, enek ijo ana abang. Warna warni. Heeh. Ager-ager. Apa aku mau tuku siji tok. Eh? Siji tok. Oh, meja wales-walesan. Apa garan pancing apa piye wales-walesan? Oh, wong senengane kok ya garan pancing lek walesan. Lah iya. Kowe ngerti onde? Heeh. Iki lek mangan siji onde. Onde. Yen mangan loro? Onde, onde. Mangan telu? Onde, onde, onde. Heeh. Saiki yen mangan 50 piye? Eh? Ya kemrutuk kowe iki. Oh, ya ora. Lah yen mangan 50. Mangan 50 onde. Yo. Jadi onde mande. Aduh. Kuwi lagu kabur. Eh. Ngomong, kowe ngerti Jolino ora? Sapa? Jolino. Lagi weber kok kene. Lah, iya to iki. Kuncine ngomah ki tak gowo. Apa? Kunci omah. Kunci omah. Aku malah ning gone Jolino. Heeh. Jagongan karo Jolino, Jolino sik tak tinggal sik. Heeh. Lah suwene ora umum. Terus tak tinggal tak goleki kuncine tak gowo lah engko lek lawange tak buka lah kamangka Jolino mulih iki lho lah piye to kelek kok ora iso mlebu alah ya dang apa eh dang tututana oh tututi piye lho penting enak urusan karo rumahane nututi koyo gampang-gampang wae lho lah ya gar tututi rono adoh ya ngerti adoh wong iki senem ya langsung grebet Melayu. Lejon. Ah teko kono aku langsung semaut. Iso piye ta? Aku yo ambres cepet iki yo numpak opo? Anu ojek. Ya. Nah, ojek. Paham aku. Nah, dang tututi. Lagi wae kok tenan. Kuncine tak go ora iso mlebu kae engko. Piye ta jojo? Lha ge. Eh. Wis kare liwat kedi. Aku liwat kono. Eh, jalene liwat kono. Eh, ojeke ning kono kok. Ojeke ning kono kae lho pangkalane. Oh iya iya dan lah iya gak cepet wah wis enek urusan penting malah ngono kok ya dadak ganyik barang kuwi mau ngopo teko-teko iki langsung tekok Jolino ning ndi ngono ra ya kaco rampung lan kaco wis dadi koyo cengengesan ta Jo ya kaco no iki arepe mulih ra iso buka lawang apa? Mulai arep sing kuncine digowo-bowo. Lagi wae padoh cilaka kowe iki. Tah kok kene? Heeh. Lanjut piye? Lah nututi kowe jangke tututana liwatana lho. Entek nggih Gojek. Eh? Entek nggih Gojek. Aku meng nyewa Grab to. Heeh. Ternyata Grab-e mogok. Aduh. Wis jang tututana nya. Ha iya. Liwatana wae lho. Ha iya. Elo sing akeh watune. Dadi san kesadung ngono kowe. Nah, wis kowe seneng lah aku mudar ya kowe ya. Lah kowe iki anek-anek wae apa enek kunci omah kok gawake kancane. Wah, jane ora beres kowe iki. Iki mulek ae. Beres kunci ya lo ngadu. Eh. Golek Jolino. Duh, ya ampun. Aku teko kono. Heeh. Wonge ora eneng. Aduh, kae kok jare aku diwelingi tanggane, mau Jolino kok kene arep njukuk buku kok kampus apa-apa mau. Iki ora iki tanggung. Apa Jolino iki lagi hebar kok kene? Lho, lah kok ora omong aku. Lho, piye ta wong jenenge wong telisingan ora petuk karo kowe golek kowe perkara kunci kuwi mah lho. Lah iya. Yo gedang tututana. Eh? Tang tututana lho. Lho, ya ditentek nggo ngojek kok. Alah, alah. Lek lho ngopo ngono le dak budal kono engko dak ra petuk. Bar kok kene tenan? Heeh. Ora ngapusi. Goleki kowe jare kuwi kok kurang ajar kok. Kuwi ora bener. Tenan kok kene? Iya.
Ora ngapusi. Lho, ora lho, ngopo ngapusi mbok wani kiting kowe yen ngapusi? Ora sudi kiting kok ya kowe dhewe kok sing ngapusi. Kowe tenan nang ngapusi? Ora, ora. Walah. Alah age to kenyih ae lho kowe iki. Jolena. Urusan barang kok. Wis bukune urung demak malah mulek kae. Jare ora genah kowe. Sing sitok nyekel kunci, sing sitok ora iso mlebu omah. Alah. Wes bocor arek. Ya ngono carane ya kapan le kene kelakon iso maca. Yes, kene iki ya perlu sinau. Wis aja. Gampang kok. Gampang kok. Lah. Jare kok. Lah ya wis. Jare kok angel. Ngono kok iso. Gampang kuwi kecil. Lah iya. Ngono kok iso angel. Apa? Bukune lho. Buku apa? Kamus apus apus. Lah ora nggae buku wis nek diapusi lho. Ora usah nganggo kampus, ora usah nggae kamus. Lah iya. Ora usah nggae buku wae kena diapusi pisan. Lah sing diapusi sapa? Lah. Waduh, ora kerasa sae. Tidak ora sadar deh. Ya opo iki? Lah iya. Kuwi golek golek apa? Kuwi malu. Lah iya ora usah gawe buku, wis kena diapusi. Ngono lho. Buku apa? Buku apa? Lah jare kowe. Lah iya buku diapusi kena. Buku apa? Lah iya ora usah nganggo buku wis iso diapusi. Lah ora usah diapusi kok. Ora usah. Ngono kan yo apik lho urus sadar wis. Aku ki arep cilih bukune Jolena supaya ning kowe ki den luweh luweh mendalami lho. Saya tak takon dalami. Tak takon. Bukune buku apa? Kamu sapu-sapu. Saka ngendi? Saka Yunani apa saka ngendi kuwi mau? Yunani kok Yunani? Lah iya. Apa enek buku kok saka Yunani ki apa enek? Lho kuwi omonge Jolena Yunani, terus tinggalane sejarah saka Jepang, saka Itali. Lho kuwi malah kaya kesebelasan lho. Lah iya, kuwi buku apa-apa dari Jolena. Lah iya ora usah nganggo buku wis kowe wis iso diapusi. Diapusi. Ora mungkin aku mbok apusi. Lho, lah sadar ae. Songe ya. Lah ki mau riwari-wiwi ki mau ngopo? Coba dipikir, pikirkan. Kawiri. Heeh. Jolena mbok kono apa? Aku kowe tak anu Jolena apa? Delak, delak, ditemu, delak, delak, ditemu. Iki to. Aku ngekeki Jolena ngene. Yes, mbok kono apa? Kamu anu buku. Gendang teko kono ya. Heeh. Terus kowe teko genti. Delak tak kei duit mau. Nggih. Heeh. Malah Jolena lagi tas kok ini kuncinya tak gowo kuncinya tak balik no aku rono ya rono melaku ya kesel ya tak wadid beleng lek numpak grab oh 12 jelalah ini munyuk kita kone ya ya taja aduh kok bisa munyuk ya munyuk kok gak kacamata beruk ngawut rapopo gede ya min kok ini tak kone jelewa kok ini gak kacau tetapi kowe gak kuncinya omah kacau ya piye lho kowe grepe wencewo gek mogok sisan tak sangoni neh plek tutut kerono lebar kowe genti kowe kok tak kei neh plek kowe budal budal ha iya wis apike dilebokke wae wis apike wis lebokke wae wah wong e aja sok aja sok ngono iki aja sok sombong aja sok angkuh iki mak ora iso diapusi ora iso dianu iki diapusi ora enak buku apa-apa sih ora enak. Kok dadak teko Itali teko Jepang iki buku apa? Lah sing ngomong kowe loh. Lah sing ngomong aku pancen pengen ngapusi kok. Oh, jate kowe iki wong apa-apa. Lah nek lak kena diapusi kowe. Lah yo kowe kena diapusi to? Ora korbane sing diapusi lagu tak tok. Sopo? Wong omah yo diapusi karo Jolena. Ora kowe ora diapusi mergo urung eneng kok yo. Aja. Aja. Kuwi no Jolena. Nyanyi sing anyar kuwi lho, Jo. Sing anyar, Jo. Sing anyar. Heeh. Oh, oh. Oke. Okay. Lagune kok Malaysia lho, Jo. Aku tahu lho, nganu dit ngene iki palsu. Kok iso? Heeh. Tengerane gampang lho, Jo. Tengerane dit palsu karo ora. 20.000. 20.000. Iki gambare apa iki? Endi? Iki gambare apa? Wong anu, wong nari. Nari. Tari apa iki? Kipas kaya. Tari gong pas sik mripatku ra pati cethok sulap. Oh iya. Nah, iki to nek nek asli. Asli. Kuwi di ngene-ngene dikipatke. Oh. Iki wulune ra gogrok kok, Dik.
Ini palsu, ini buat senetek ulune gogrok. Dadi sulak ke lho. Di rumah ini tenanan rumah saku ke. Dedaya palsu karo ora kok. Bisa ulu tekan ulu gogrok. Eh jangan tutup aja. Lagu sing anyar jo. Ulu gogrok ulu gogrok. Lagu sing anyar. Anyar. Isa ora? Oh isa no. Sing lagune Marsha. Di depan orang tuamu. Lho. Iso ba. Lukan diriku. Lho, iso ora? Iso no aku. Iso, jole no iso. Iso. Oke, okay, para diri sekalian, kami berbisa akan kasta. Menampilkan satu buah lagu album dari Malaysia. Berbisa kasta. Yaitu dengan bahasa Malaysia. Oh, Malaysia. Oh, iya. Dengan karakter kita lagu ini rock and roll. Rock and roll Malaysia. Oh. Judulnya adalah Taping Gunung. Cocok. Taping Gunung maksudnya wis kondang teko ngendi-ngendi. Oh iya. Tekan Monco Negoro. Iya no. Saiki awake dhewe iki aja nglalekne kesenian Jawa. Sapira mah jenggleng ne ya. Saben wengi nyawang konang jenggleng kok mak kelunteng nek sing selik kuwi dipaske to nek tutuk ki yen memajang mungkaro janur kuning jeruman lho lah iya tau dia tidak ada ini lah apa mantep kan dikutu jeru capitan kembang wae weton gunung Pacitan Sarwi munggah rawane nemen. Tau piye? Piye? Jelene rek obah kene kaya nek setam esuk ele. Oh, dhek senam esuk ki hawane iku ora ngerti udarane joget kuwi nganggo rasa. Ya, apa iso? Lah ora ngerti, Jo. Apa iso to, Jo? Wah, aku antek ngrasake. Joget iki biasane joget iki nganggo pola awak. Oh, lha ben sehat. Lah nganggo rasa. Nganggo rasa. Joget iki nganggo rasa ki piye? Lah padane ngene. Tang tak nang ting tu tang ting ngene kuwi. Iya. Ora yak-yakan. Ora yak-yakan kaya kowe kokan polah. Lho nek kakan polah ki ben sehat. Sehat ngono lho. Panas udan. Ne. Janjine yo piye? Ngesuk ngesuk, jauh mepet mepet. Nah, kok lo jauh diledek lo jauh ngesuk ngesuk, jauh mepet mepet. Nono we, lek usuk madem jo, ayo ngesuk ngesuk, ayo mepet mepet. Nusin wedok engko se, nono. Entani malam Jumat. Ngen pengalaman gini nih. Pengalaman bi. Kulino mepet, kulino ngesuk. Dadi anak ya jo. Oh, dadi pitu. Najan wadon sarto lanang.
bisa kumpul. Ngono. Kilo apik parian iki. Piye piye? Mikul suket hintul-hintul. Senenge banget ra bisa kumpul. Lha iya ta. Padane ciyu sak botole bapak turu ketok kondalan ngono kuwi ora apa-apa. Oh iya iya. Saya wedeni pariamu. Kok sabar wong e kok teko ani lho. Lah iya no. Lah bapak turu ora ketok kondalan. Apa ki turune ki apa ning klatar apa piye? Teko ngendi ki? Lah mulo inu maneh banyu bane oke para diri sekalian, kami sukukan satu buah lagu dari Via Valen. Albumnya adalah lagunya Capek Dejaman berjuang enjur kelingan analan biyen ta openi ning saiki ono janji ning saiki opo lali nate nate neng gunung neng gunung tajat dongi go jago yen mandung ket tasili cape saiki on
ati janji ning saiki apa lali neneng gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak sili capek gunung sokono bisa nyawang gunung desa dadi rejo sumur sumur aja piye banyu sumur seger nah ngombe sik nah ngombe sik bau sayang liar aku sayang liar ngombe lho ja ora omong ngombe maku wae liar lho aku ya aku wae banyu putih iki penting aku degese banyu kuwi campur alkohol gitu. Kuwi lagi keliwatan tok mendem aku bisa. Aja ngombe. Kuwi sing marai mentok lho. Aja sing marai mendem. Rakno. Wis kena ngombene wis. Yes. Nyanyi menes yo. Ora. Aku didik wis cukup kok. Tetate lho. Sai gek gending gede. Sik tok gede-gede semene apa? Ora ngono, gendeng iki lek ana sing titipati, renyap, gambir sawit. Oh iya. Sok mau ilang barang ngono. Iki aku gak gendeng gede. Kuwi tuwa kuwi. Wis bangsane sok mau ilang ngono kuwi tuwa. Wah, kuwi lagu almarhum. Lagu apa to? Gendeng. Yo gendeng. Ngawur. Gendeng almarhum berarti. Gambir sawit titipati ngono kuwi. Ki mau apa sukma-sukma? Ayo iki gak gendeng-gede. Oh, gede-gede. Dumateng so bapak-bapak lan ibu-ibu sekalian. Suarane kurang gede, Jo. So bapak-bapak ibu-ibu sekalian. Gede-gede ngono kuwi. Dinten menika gegedhet. Oke. Wae ya nopoke gegedhet ngono kuwi kala mejingmu kalu kok. Ora duwe. Bapak-bapak. Iki sing standar, Jo. Sing standar. Kaya yen wayahe metu sop ngono lho. Iya. Dumateng bapak-bapak so ibu-ibu sekalian. Iya. Sinambi anikmati pesegan iki menika. Makanan catering. Oh iya. Prambanan. Eh, apa? Sing jikok dhewe lho. Prasmanane iso prambanane adoh men. Menika badhe kula ngelaken gending kangge ngiringi temanten. Lah iya. Iki menika gendingipun ingkang berjudul. Iki kok mau. Bosomu ki kok iso ora ngono. Berjudul iki. Oke, kita tampil ke satu bah gending-gede. Iya ya. Judule bojo loro. Kok iso gede-gede bojo loro iki lho. Bojo loro. Wong iki kok bablas Mandarin ya, Jo. Lah iya. Le. Oh iya dadi no. Yo. Xiao yan kai mong ya sing sa ting ran hia pu tai chen wen wan ai
jejetatai yu se liu ceng wo xin chung pi ai jing jing wo wo si man wai sai ja se se chang yao wai ni pa jing ya kai wo ba sang se hai wo cha ra ja se ye bian ku pai mi mi hu hu wan le bu chai chao chao wei ni lai min nan suai sai nang ya cha wo shui xin ling chu fei ta zhong dian wo xiang wei Abang biru lampu ne disco awakku mikir bojo loro loro jah bojo sing tuwa lalu disayang dan mendekati tinggal siramu meterapi soto uko adum waktu mikir belanjane mikir memane dosa iki dong umat dewe telok dino mule rono telok dino beli nengkene karo sopo sing sedina karo wong liya wis ta kowe mau sing dhisik Mandarin ta Jo Mandarin aku Cina mong li jingren xiao yan kai kuwi nganggo jinglengen bareng mong li jingren mong li jingleng kuwi jane asline cara Indonesia ne kuwi kekasih dalam mimpi. Kayak ya paham men kowe. Lho piye to? Basa Cina iki mudeng aku. Wis ya. Ngono. Belajar kuwi wa Bu Hoce kuwi. Bu, apa kuwi Bu Hoce? Ngerti aku. Gale capsa kuwi. Ora ana. Kae kowe bumbu. Bu Hoce iki tegese ora enak. Oh, ora enak iki Bu Hoce. Bu Hoce iki ora enak. Bu Hoce. Lah iya. Bu Hoce. Lek enak iki Hoca. Hoca. Oh yen Cina iki sirikane enak karo rai nganggo mbau ya. Mbau. Nek mbau ora enak. Oh saiki kertu iki lek wis mbau kuwi ya blub. Mula lek basa Jawane iki mbau kuwi mbau. Bau, bau, bau. Iya. Padahal kaya ngono kuwi basa Cina ki ngono. Oh iya. Apa lek umpamane memperkenalkan diri ngono ya. Heeh, contone saya Jolino no ya, memperkenalkan diri. Oke, ni men celso cese Jolino Sienseng. Wah, saya ngagal ngagu saso kuwi lho. Ki asli Cina iki. Oh, ngono ya. Perkenalkan nama saya adalah Tuan Jolino. Oh, Tuan. Ngagu Tuan. Oh, lek lanang kan ngono. Oh, iya. Lek wedok umpamane jenenge umpamane Tejo. Wedok Tejo iki. Lho, ya itu tau wong sing jenenge pakane kok kuwi ya. Tejo ya. Ha. Mana jenis wedok, mana lek sik nyonya utawa sik nona kuwi beda. Lho, bedane nyonya karo nona? Beda lek nyonya karo nona kuwi didelok lek waktu nang kolam renang. Lho, cek to. Bedane nyonya karo nona kuwi nang kolam renang. Oh iya lek nona kuwi nang kolam renang, ambyur plek wis adem ora enak apa-apa. Oh, dadi banyune renang. Kuwi nona. Nona. Lek wis rondo ndelok siji wis tandu anak kuwi blung ne mesti blek utuk ngono kuwi. Lho, cek to, apa rebes?
Ora. Kuwi wis rada tuwa no mak biur koyo lumpur lapindo ae. Ngene. Wos. Yo aneh-aneh. Wah bedake kok iso teko kolam renang bareng. Kiyen. Dadi lek aja ngono kuwi ya. Lek wedok, wedok. Nek wedok panen nyonya Ronald wedok lek nuna. Nuna. Wo kene men ceso, cese panen tejo sao jie. Tejo sao jie. Tejo sao jie. Tejo sao jie. Oh, iya, iya. Kuwi jenenge nuna. Nuna, lek nyonya. Lek nyonya. Wo kene men ceso, cese tai tai. Ngono. Iya, iya, iya. Dadi kuwi nek bedane. Yen anu ku jo. Bahasa Cina ini apa aku cinta kamu eh wo aini wo wo aini yo wo aini ni homa ya apa kabar ngono lho ah mie goreng yo kok ora teko mie goreng bae iki mau mie ora ni homa iki tegese apa kabar kabar saya baik wo hen howi se Cina kabar saya baik. Lah nek basa cinane sapi teng, Jo. Lho, wong jenenge nganu kan ya mesti enek sebutane to. Ora cekekesan, jenenge ra roh tekon. Basa opo mbok sing basane sing apik. Heh? Kok iso sapi teng? Lah wong jenenge tekon kok. Emek kuwi bojone. Leng tai wong. Leng tai wong. Leng tai wong. Wih, ya bener. Leng tai wong buntet. Anak-anak jodoh. Wih, ya bener. Bosone leng tai wong. Nah iya. Jale wong dodok ya awatai. Awatai. Ya itu kayak ambu. Ada nih, menunggu ya nih. Ku wocak. Wah, ini apa ini? Ku wocak. Ku wocak artinya aku nggawa becak. Alah, ya ampun, ya ampun. Ku wocak, aku nggawa becak. Terus kejak. Tulan kong. Hah? Tulan kong? Apa kuwi maksudnya? Metu dalan bengkong. Iya toh. Dalane kong, dalane bengkong. Tulan kong. Ku wocak tulan kong. Tu wocak tulan kong. Aku nggawa becak. Wopang lu. Dalan bengkong. Wopang lu. Wopang lu yo. Nggawa penumpang telu. Iya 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 iya. Iya to. Heeh iya iya iya. Sakuter. Apa kuwi? Becak tak puter. Oh iya iya sakuter. Iya iya iya. Sakuling po kangkang. Apa sakuling po kangkang? Sakuling po kangkang iki becakku goling tiba njek kangkang lho kere. Lah wong ora arep basake. Numpak becak. Lah kowe teko kok. Apa kowe Mas Jo? Teko rena-rena kowe basa Cina tekone kok. Apa kowe mau? Heh, basane. Go kakang to. Ki mau. Go kakang, go kakang. Lah ya. Tiba kakang, tiba jekangkang. Piye? Oh, didar. Apa kuwi? Heh, apa? Ya tiba kakang terus mudar kuwi Jolena. Kok sao basane aneh-aneh. Oh, basane aneh-aneh. Lagu duet. Duel apa? Duet kupinge bosok. Lha ya pikirku duel ki nek duet karo sapa kowe? Eh? Jane karo Pak Rewang. Ya duet juga karo kowe. Ya duet karo si Dene kok Jojo. Ya tak siar sik. Duet kok karo Pak Rewang. Ya ben ketok meriah ngono siar sik. Kuwi kok apalane go raga-age orang-orang. Oke, para hadirin sekalian. Pada hari ini dalam acara pesta dangdut. Eh kok yang mau ada duet. Oh iya. Akan dinyanyikan bintang tamu kita ya. Gitu. Di samping dia sebagai bintang tamu, sebagai penyanyi, dia juga pemain sinetron. Bener, Jo. Bener, pemain sinetron. Pemain sinetron yaitu sinetron religi. Ya ta? Ya, aja tak awut mayit bedoso. Seri sinetron religi. Ya. Seperti Bugang ini adalah pemain sinetron sebagai cerita hikmah ilahi. Oh, apa ya? Dan inilah juga pemain religi. Sebagai antagonis adalah azab ilahi. Loh. Oh, azab ilahi to, Jo? Loh, wong kuwi kena azab kok. Iki gambarane dadi penyakit.
kok iso sing apik nulo aja azabilahi ngono kok iso. Oke, kita tampilkan satu buah apa lagunya apa? Nyanyi kita yang berjudul Flora dan Fauna. Iso flora ya. Iso flora dan fauna. Lagi judulnya apa? Judulnya apa? Sakarepmu. Oke, okay, kawi judul kan sakarepmu. Ora eneng nyiale kok sakarepmu. Kuwi lho sing ndak pundi lho, Jo. Oke, lagune se ndas pundi Pak. Ndak pundi kok ndas pundi. Ndak pundi ndas pundi. Ndak pundi. Kita tampilkan satu buah lagu yang bernama kadang judulnya adalah Rondo Complete. Pada tindak pundi, pada tindak pundi, katingaren tindak wae ora numpak taksi, ora numpak taksi, dewean opo ora wedi atimbang nganggur kula gelem ngancani. Jaman saiki iki cah nom-nom iki nganggo skincare glowing. Oh. Glowing ki apa? Nek kaya jolene iki ya glowing. Glowing ki apa? Untune sing glowing. Glowing ki apa? Artine? Glowing iki rada basah. Basah. Dadi mengkilat kumut-kumut. Heeh. Kaya klopo nom berarti. Napa to aku iki kok malah medeni wong lho.